Kok rumangsa duwe sikut napa wis tau gawe? Rumangsa didengkul wis tau gawe. Rumangsa dikecet wis tau gawe. Rumangsa dibathok nggih kuping dirung wis tau gawe. Lho, sir kuwi rasa bathuk rasa Allah. Kuping rasa irung rasa sikut rasa jengkol rasa Allah, kecet rasa Allah, kesuwen kelamaan jambatan rasa lah seri ngono kuwi karepe. Tapi syarat ya gane ana jasad, ana kalbun, ana roh, ana rasa sir. Iki siri wa ahwa. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Rahasia di atas rahasia lebih daripada rahasia. Lah bisa ngrahasiake apa ora? Lho, iki ana rahasia selajam lho iki ana rahasiane urip. Mula Abu Yazid Al-Bustami toreko iki munggah ning dhuwur kono ngono lho. Karepe kula ngono kuwi karep nek tanggap ing sasmita tanggap omongane nderek Abu Yazid Al-Bustami. Jasare nganggo Qadiriyah sing Abdul Qadir. Abdul Qadir dasar pondasi. Nek dasar bangunane lho, ngono nang Sabandiae. Nih, penisinya Abu Yazid Al-Bustami ngono lho ngene iki. Rahasia apa niku? Lho, sing bangunan omah lan di omahe. Ayo wis iki cagak. Ki tembok. Kuwi atap, ki balek ndi omahe. Kabeh lho iki botol semen iki. Ndi omahe. Lho, iki gambare wong omah. Awak jan yo ngoten. Misal gas ayo. Dirasake iki bathuk. Ki irung, ki kuping, ki sikut, ki jengkol, ki kecet. Awakmu sing ndi? Kabeh kulit. Kothok daging. Kothok balung, kepruk sungsum ndi awakmu. Lho, rasakno jasad kalbun roh. Iki jan rasake aja mbok ujo. Engko lair iso ngopeni batin, batin enenge lahir. Menungso iso ngopeni Allah, Allah yo menungso iki. Ngandel pola. Ya butuh ngono kuwi, purun. Purun ora? Purun. Nek mboten jan guang mawon. Wah, mosok Allah kaya ngene. Ora sakit dudu ah. Mosok Allah kaya ora kaya Allah kaya ngene. Nek ora kaya ngene kaya apa wis? Aku tak takon Mas Sumar. Nek ora kaya ngene kaya apa? Mosok Allah kaya ngono, nek kaya ngono kaya apa wis? Aku jono sing ndi? Lho. Iki bathuk, kirung, ping, kot, jenggol, kecet. Endi menungsane? Jamiul Allah kabeh apa ora? Allah kabeh ora jam bahasa iki. Nah Allah kabeh lah kuwi menungsane iki kuwi. Nggih mboten? Mula wal awwalu wal akhiru wa dhahiru wal ba. Allah ki awal akhir, Allah dhahir bat. Allah awal sing ndi, Allah akhir sing ndi, Allah dhahir sing ndi, Allah batin sing ndi. Lah iki nang sir. Rasa rasa. Iki mana rasa? Ketemu lamun Allah ngulati ing rasa. Weruh kinawran dhewe wis kuwi kitabe ngoten kok. Lamun Allah muninga ing rasa, lamun Allah ngulati ing rasa, ngawaske rasa, weruh kinawran dhewe. Niki kitabe muni ngoten. Lah karek kula njen oleh ngrasake piye. Lho coba.
Piye nggih? Sir ki rasa. Allah ya ngono. Iso ngrasake mboten. Nek ora iso ngrasake dicap Quran aksarana silayas urun. Akeh manusa ora iso ngrasake. Rasa apa? Rasa Allah jamiul badan. Iki ora iso ngrasake wong-wong iki. Lho, rumangsa urip dhewe. Rumangsa mlaku dhewe. Rumangsa weruh dhewe. Rumangsa krungu ngomong rumangsa ngomong dhewe. Duwe rumangsa duwe iya barang. Rumangsa duwe awakku dhewe. Lah Allah mbok tepang nang ndi? Allah mbok guang nang ndi kok dhewe kuwi? Berarti bahwa ma'akum wis ngapusi to niki. Lah kok bahwa ma'akum. Lah kok dhewe? Lah nek dhewe Allah mbok guang nang ndi? Ora bahwa ma'akum iki. Allah bareng kowe kabeh ning ndi nggone? Ning ngene rasamu dhewe. Jangas. Bahwa ma'akum Allah bareng kowe kabeh. Neng ndi? Neng ngene rasamu dhewe rasakno dhewe. Aja nganti kebayat aksara silayas urun akeh musuh ora iso ngrasake apa? Ngrasake rasa Allah. Kumpul jasad qalbun roh. Sarengat tarekat hakikat. Alif lam lam. Hak engko keri. Iso ngrasake lagi ketemu hak. Diringkes alif lam lam. Nah dijawabke la ilaha il gelem ora la ilaha illallah. Anten lho menungso sing mau la ilaha illallah niku. Nggih. Lho tenan. Kula tau roh ngaten. Pak, la ilaha illallah. Mamangku kok Pak, la ilaha illallah, Pak. La ilaha illallah, Pak. Oh, kok. Pripun niku? Anten mesti. Lho, wis sakarep mau iki lho. Tuntun la ilaha illallah. Kok. Malah mekokok ngakak. Lho, moko ora duwe rasa. Dirasake dhewe Allah manggon ning rasa rasane urip dhewe iki belajar golekno ngono lho. Iki nek ndabuya itu ngono lho. Belajar goleki. Muga nek ra urip ora cita to niki. Nek ra urip enten mboten mriki niki. Nek mboten urip enten sing ra mriki. Ora urip to. Ora urip iso ra mriki. Ayo, sing ra mriki sapa? Sumar. Mau Sumar ki ra ono. Nek ora urip satu kan ngene Pak. Sumar ki ndi? Urip. Kisir rasa. Lah, kumpule sarengat toreko hakikat tukul mak kumpule jasad kalbun roh metu sel rahasia. Bon. Ngoten pripun? Nah, niki nek ngoten niki afngal wis ngono wae cepet. Iki asma. Asma lho. Ini asma. Ini sifat. Niki zat. Ngono. Jadi jasad kuwi penggawene kalbun kuwi asmae muni Allah ora? Teng ati muni Allah mboten. Dan kono kuwi. Roh kuwi sifate. Rupa ki rupane roh. Jajar ana roh, duwe rupa ora? Pucet. Nek pucet Sumar iso ilang nyawane bijane ora kaya kuwi rupane. Nggih mboten, nuwun sewu. Mas Sumar ki ilang nyawane, ilang roe. Rupane ora kaya kuwi. Malih kok ya ora? Ayo sok piye? Metu sisik apa metu suri? Iso metu sisik apa metu surine? Apa metu siunge?
nyawane metu. Terus kalau metu siung, oh berarti sapa iki nek siung iki? Metu suri sapa iki? Metu sisike ya sapa iki? Ah iya. Nek saiki tae sumar menungso, iso nyawane metu. Iso metu sik, iso metu suri, iso metu siung. Kuwi tenan apa ya? Ha kowe ora ngerti, dikandani ora ngandel. Apa iki? Wis ora ngerti, dikandani ora ngandel. Saiki. Terus ke. Aja kaya nak mana tur kepenak sore nyawa mlayu metu sisike lho. Tenan. Wis malih rupa wisan. Wis rupane ra kaya ora bagus kok niku. Ora bagus rupane. Sing bagus iki nyawane ilang. Bagus. Ya ilang bagus. Sebab nyawa, lah nyawa sudah berjuli sekarang mau. Lho, ada gitu. Pun ayo wis jawabke buwan sini yo ngeten iki. Pun nggih. Iki diringkes afngal, wijasat, sarengat, alif. Asma wi qalbun toreko alam awal. Sifat wirro hakikat lam akhir. Zat wisir marifat hak. Jadi zat ini huruf hak niki. Bisa enggak saya? La jadi huruf alif. Ilah huruf lam awal. Ilah huruf lam akhir. Allah huruf hak. Jadi la ilaha illallah jadi alif lam hak. Alif enenge syariat. Lam awal enenge tarekat. Orang di tarekat berarti mau lam awal. Gusane ngaco alif cok. Ora tarekat, ora hakikat. Hakikat lam akhir. Ma'rifat biha. Kumpul sarengat tarekat hakikat ma'rifat alif lam jadi nek gur sarengat tok berarti alif tok. Lam hak betul enten. Langsung hak tok, makrifat tok, keng pundi asale hak. Ya ora jadi. Dadine makrifat saka sarengat tarekat ha ngono. Nek paham sarengat tarekat hakikat otomatis makrifat. Rauju sarengat langsung makrifat. Ora sanggo wasilah langsung Allah. Allah endi? Sakit ana Allah Subhanahu wa taala, ana Allah Azza wa Jalla, ana Allah Jalla Jalu. Nek Subhanahu wa taala Allah dhewe-dhewe. Nek Azza wa Jalla Allah wong loro. Paham iki? Setia. Jajal pisan ka. Ora ana bapak, ora ana ibu, lahir Semar. Metek ka watu. Jenenge menungso sing gawe Gusti Allah, ya ora? Sing nyedake Gusti, menungso sing mujudke Gusti, menungso sing gawe Gusti Allah, ya ora? Nggih. Menungso sing mujudke Gusti, menungso sing dadake Gusti, menungso sing nyedake Gusti, menungso sing mujudke Allah, menungso sing dadake Allah, menungso sing nyedake Allah. Bapak Panggah Joko, Ibu Pangaprawan, enten Mas Sumar lahir. Nah kok bapak karo ibu do serces bapak sir karo ibu, ibu sir karo bapak. Wisir lahir Sumar. Sapa wong tuwa loro? Aja. Yo ora. Wong tuwa aja. Ridallah biridal. Alijan suhdullah bisuhdil. Qur'ane wabil walidani nah wala tanhar ma wasahib ma wa kulama qalan ma apa robil kauma kana robiso niki aja wajala rama ora ana rama ora niku ayo muni lahir ka watu muni yo lahir ka watu ngono ngacung sing muni lahir ka watu muni ngacung tak wakili dhuwur nek ngacung
Lombian lahir kok ibu, lahir kok bapak, lahir kok patu. Ngacu mau sing dhuwur. Mak foto di sini. Lah kok Rama ibu. Lah Rama ibu ki sapa? Gusti Allah katon Nando, wih hakikat iki kuwi. Yo ngono. Golek ana ing kono ketemu nek gelem goleki. Kasar betul. Matuk kasar. Aja waton gabrus wae. Mas war waton gabrus ora ketemu. Ya boyo bismillahirrahmanirrahim. Ngono sen. Boyo bismillahirrahmanirrahim. Oh, so yo sahadat ngono. Ya satu ana satu ala apa ngono. Lah, mun satu ala itu ya satu ala. Lho. Ngene iki yo apa ora nek muni yo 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 nek muni ora ngono. Nggih. Lah iya yo yo. Boleh yo boleh yo. Iya yo. Ah. Boleh yo. Nah, ini lho hak tanpa wawu. Wihu. Nek hak nganggo wawu menung nek hak Allah iki lho. Makri sir rasane urip. Ora ndek rasa urip. Ora tangi dadi. Mboten. Lah iya genam to wingi kan. Ora tangi ra jadi wingi. Lah iya malah do tangi ya ngono. Nek lagi melek aja turu wae. Kandhane ora. Ya ora. Ya Allah, si paham ora kaya ngene. Ngaji opo iki? Sidqiyah kandhane kok ora ngandel. Ngoten. Terus subhanahu wa ta'ala jami'ul dan ajal-ajala ridallah fi ridal jala-jala rabbul jala-jala rabbul alamin. Iki tiga serangkai. Allah dhewe, Allah wong loro, Allah wong sak jagat iki ora telu ning nyawiji siji Allah jalaluh lho iki sidqiyah. Lah nek kok beat cekel apa ora? Lah iya cekel. Pun jangkan terus Allah dawuh teng Nabi Adam. Allah dawuh teng Nabi Adam. Dam kula Gusti kowe tak kandhani ya Dam. Ingsun gawe menungso pitalane dodo. Niki. Dodo, nggih. Dodo ana kalbun, lho kalbun ana denyut. Denyut dek kuwi lho. Ning jero ati dek kuwi. Dodo ana kol ati. Ati ana denyut ana roh. Lah iki hakikate denyut ki roh iki. Bon Rono sok besok ma ana rasa ki sir iki. Pun akan badan. Rasa ana urip. Urip ana ing sun i. Sun ana jala lu aja subhanahu sing bener a asline a i o tapi bener i
ulet iki jenis sir rasa. Ya rasa ana urip. Ora urip ora tangi Mas Umar. Nggih. Turu nglimpruk sarung amo Mas Umar. Tunggu umur 80 lan nglimpruk sarung amo. Galake sakniki. Andani orang anu. Ya bener. Ah, mbuh. Mas Umar ngengkel kadang. Iya, Ben. Lho.